ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki panjenengan pirengaken mawon nggih. Mangke sing pundi sing haram mbotene mangke panjenengan ngertosi ki ambek. Niki zaman pun akhir enten sing tiyang secara nggih tanglet menawi mboten tanglet secara lesan mawon niku ditangletaken bab sing sakniki. Napa artine skincare niku? Lah nggih, niki umum nggih, sakniki pun akhir zaman. Skincare niku saged dikatakan haram. Lek sing damel nggih menika sing damel seorang laki-laki napa malih damel skincare kajeng dikiran ngeten niki niku haram, jelas-jelas haram. Sing damel tiyang jaler ngakal-ngakali panjenengan, ngakal-ngakali jamaah, cek gersane mukae bercahaya bersinar, cek kados-kadose sak temenane ahli dzikir nyampe no hak kebenaran pun Allah. Dan niku panjenengan pun ngerti pun semerap sinten ingkang damel mriku termasuk anak putune Habib menika. Sinten sing awal menika? Semit. Jane sing awal. Hanif. Sing awal piyambak zamane Belanda niku. Oh, Usman. Utsman bin Yahya niku sanes tiyang Arab tapi nggih tiyang Yahudi. Negarane Kisra rame mlajeng ten negara pundi-pundi termasuk teng Yaman. Teng Yaman niku didadosaken budak ten mriku ditumbas tiyang Belanda dibeto ten Indonesia. Gembosi pejuang para wali-wali Allah ten Indonesia niki haram. Sing merangi pemerintahan Belanda sanjangipun ngoten sehingga pribumi Indonesia wali-wali Allah memperjuangkan memerdekakan Indonesia niki lami. Krono diyakini didoktrin pribumi bahwa mereka adalah keturunan darah Rasulullah. Kenyataane asli tiang Yahudi sanes tiang Yaman ngokoh mukae ireng-ireng asline. Boten Islam niku mlebeten Indonesia. Lah niku nggih. Boten Islam mukae ireng-ireng nggih pados panjenengan semarap piyambak. Lahirlah beberapa tahun merdeka Indonesia dari Belanda. Maka membuat onar turun kepemimpinan PKI Habib Aidit. Lah niku. Lah sing sakniki akhir zaman moko menika sing skincare nggarai larang nggih anak putune niku sing damel sampean tingali. Mboten sak penune hak dugi atine Nur Muhammad terlihatan dari muka mereka. Mereka kenyataannya kalau nggak pakai skincare gambaran atine bengis jahat karena merubah sejarah-sejarah perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merubah ayat-ayat Allah. Nggih termasuk salah setunggal wingi menika sing kula paringaken ilmu niten panjenengan ngerubah mboten angsal ndongaaken non muslim haram terus. Niki anak cucune Habib Aidit sing sakniki sing kajenge ngerubah nguasai Indonesia. Nggih, niku skincare sing garai larang sampean tingali mukae cerah-cerah bersih-bersih tapi tidak mencerminkan hati dan perilaku mereka. Perilaku jahiliyah di hadapan Allah, di hadapan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka berperilaku ulama su yang ngakal-ngakali panjenengan. Sakniki panjenengan pun ngertos sedanten dadose skincare niku haram lek didamel gedhok gendung-gendungi panjenengan termasuk jamaah-jamaah niki. Pun sampai skincare sing didamel bengesan dian. Nggih, lah niku benges sampai larang nggih krana niku sing damel. Nggih, lek niki asli mboten rokokan. Merah-merah temen ngoten nggih Mas Herman nggih. Krana mboten rokokan, lek rokokan nggih ireng salahe dhewe rokokan. Lah ngoten nggih. Lah niku asli.
Moko skincare niku haram. Lek sing damel tiang jaler karena skincare itu diciptakan untuk seorang wanita. Lah niku nggih, pun jelas nggih panjenengan semerap atos-atos. Panjenengan ten mriki nggadahi amalan sholawat. Lek panjenengan boten percados sampean tumbas gambarane mereka sampean sholawati, maka mangke panjenengan semerap. Sak benerih mereka siapa? Tanpa skincare panjenengan nggih ngertos punan nggih asline gen ireng tapi iso putih kaya ngono nggih menika sampai benges-benges ditumbas benges niku gincu niku sing damel wanita mboten haram lek wong lanang sing damel nggih ludruk menika menawi mboten napa-napa lek ludruk nika menghibur tapi lek ten ngajengi sampean jamaah-jamaah niki damel gedhok untuk mendektrin sampean-sampean cek rasane narasumber niki ahli dzikir sak temenane mboten. Panjenengan pun semerap nggih. Skincare niku di akhir zaman niki tiang estri sing damel mboten haram termasuk jenengan-jenengan sing gadahi suami. Karena wis akhire zaman niki, karena zaman iki skincare sampeyan ditumbasaken. Nggih mboten napa-napa niku. Lek sik pacare nggih sik remeng-remeng mbuh asal mboten nggih sik remeng-remeng mawon ngoten nggih. Sing wajib nggih sing gadah suami istri sing jelas sampai tumbasaken cek ayu. Bojone panjenengan, istrine panjenengan. Mboten napa-napa macak niku. Lah lek niku lek sing damel lare gadis metawa sik sekolah menika nggih mboten napa-napa. Nggih, yugane cek mukake bersih, budal sekolah cek cerah. Nggih Mas Sulit nggih. Nggih, mboten usah ditangletaken. Waduh, anakku tuku skincare aku iki ya apa, ya apa. Mboten lek mampu sampeyan tumbasaken. Lek mboten mampu nggih sing pelembab-pelembab sing regi-regi menika sing saged dijangkau. Dadose panjenengan pun ngertos nggih, skincare niku saged dikatakan haram lek sing damel mboten umume. Saged dikatakan boten haram lek sing damel lancene tiyang estri termasuk gincuh niku wau termasuk nggih benges niku wau. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.